cara hikam walek menah nek komentar. Wa inalaka fina wajhat ka irodat. Kowe iku dhisik ya sering mangan tanpa ndonga. Mulai cilik sedurunge ke dadi santri ya sering selamat ke santek. Zaman rohin rong mondok ya nyatane urip nganti mondok. Madun zaman rong roh ngaji rong roh hidup ya kok urip nganti ngaji ning Tegalrejo. Tapi bareng ngaji roh hidup dek saiki sawangane urip perkara tolak santete mandi. Nyatane santet ora mang. Lah zaman rong moto hidup kok nyatane ora mati. Mulai dari hikam jus sampai kowe ndonga malah dadi musyrik. Tabu ning donya dikersano apa? Zaman kowe rong iso ndonga ya wis mangan wis ngombe. Zaman kowe rong iso ndonga ya sering selamat. Tapi bareng iso ndonga kok. Ndonga ku jam sebelang buktine santet ora mati. Lah zaman kowe iso ndonga ya wis selamat. Iku nunjukno nek kabeh kersane oh. Mulane dari hikam nek budhe nganggo ilmu fanae wae nalaka kina wajrat ka iradatu. Kowe ning ndi pas apa ngersakno kowe? Kaya aku ngene iki, misale dhisik ya ora ngapal Quran, ya ora ngalim, ya urip. Ya mangan, ya ngombe, ya seneng, ya untuk nikmat bareng saiki apal Quran ngalim, nek senenge ngenteni di pengaruh, dicucuk wong lagi seneng, ini saya amarung dicucuk wong lagi seneng, seneng ya layangan ya seneng, gue malu, dolanan ya seneng, ya itu gale wong suge bento dolanan anak eneng mal, wong anakku nara dolanan eneng mal, ora seneng jati le dolanan pasir ya seneng, dolanan banyu ya seneng, sing seneng buah seneng buah bocah cilik ya lugu ae dolanan pasir ya seneng dolanan banyu kira apa nikmat ge ngot zaman kita dadi santri nyucuk kiai senenge ora karuan yo bangga bareng dadi kiai seneng perkara mulang ilmune manfaat ya seneng terus lah nek nuruti ati bocah zaman nyucuk ora isa padha wong sitok kon nyucuk sitok dicucuk bareng dadi kiai sik kurang mulang tenang boleh gratis ae lho iya kan zaman jadi santri drengki mbek sing mapan. Mergo tedire ditegur nyucuk. Bareng dadi kiai tomake ra karu. Kowe iku trayu pegento, wis artine. Lho boten saya dalam hal ini militer kula vulgar. Molane pangeran gak nampa ati sing bocok ngene iku. Soben sing selamat ilaman atawa biqalbin. Ya iku soben sing sowan Allah selamat wong sing atine selamat titik. Ini bapak kulon sampai wong angon sampai wong gile embajingan ibu ya sangat seneng gitu mas. Jadi alasan bapak sederhana. Apa itu rakaulane apa? Iku yuk kaulane apa? Kira-kira kau ditegur so ngaji so solat. Nah, iku podo-podo kaulane ditegur raiso solat raiso ngaji. Nah, tapi iku kan dolim ya. Oke, kau orang nado. Yang berikan ni raso lah. Iso ya raso lah sih dari ditegur raso terus wajib solat malah apa itu? Murah raso ditegur wajib. Lah artinya terus. Lah iya kowe ngerohno sik ben wajib. Lah kowe tau ngerohno. Dereng ya, lah iya kowe kenal ora gelem. Ini masalah-masalah tauhid. Mulane kadang kita harus tahu masalah tauhid. Imam Ghazali nyontokno tauhid nganti Kanjeng Nabi digawe contoh. Rasulullah pokoke wong digawe contoh. Rasulullah setelah jadi nabi, orang mengunsurkan bahwa itu karena Isra, karena tahan lebih dari Hira, karena beliau sering nyipi ini dua Hira. Ya, tapi saya ngedir beliau nyipi sopo. Kenapa ketika orang Gelia rusak, Pak Rasulullah di kecenderungan baik? Setelah beliau jadi Rasulullah, beliau baik karena ada panduan Jibril. Tapi sebelum Rasulullah baik karena apa? Ya karena Irodah tua kan? Ya podo, kaya zaman kaya rung roh hidup, ya kok selamat. Nanti juga ya, mateng meram lembung kena santai. Tapi bareng roh hidup, sawangan ini tolak balai lewat apa? Hidup. Maka ini padu mak, bodoh ini uang. Dulu, lagi susum santai, kita bentengi mbak hidup. Ya zaman rung roh hidup, kaya kok selamat. Padahal lak turu ya, ngorok, orang dungu, orang bismillah, ropo. Juga tangi ya kok selamat, tersarapan, tak sego apa. Tapi bareng roh hidup, turun agak mau hidup sih, sawangan ini keaman. bareng Rasulullah kok malah pirik cara hikam kuwi piye bareng roh agama kok malah apa pirik lha nek ngono piye lho napa sedunggal faktore ta'ala artinya karena kita mencintai Allah tentu ape tidur ya nyebut Allah tangi turu nyebut oh itu bukti kita mahabbah sama Allah kok waladina amanu asattu hubbal sebab itu donga resmi kok Kanjeng Nabi ape turu ra njuk selamat ya mau nyebut kangen ngono ae. Untuk menurut dia, asli yang redaksi kota di Nabi mau
Allahumma bismika ahya ya bismika amut. Ora ana dongo sing selamat Gusti ya sing mari turu mari urip jenengan bismika ahya wa bismika dengan nama engkau kula urip ya kula turu. Engkau tangi ya alhamdulillah alladzi imuti ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Ora ana sing dongo turu Gusti karena tak dalam keadaan tidur maka jagalah pengiran wa konten-konten di satpam. Lah itu nak kemongono terus malaikat tuh yang nafsiri. Duku jojo pengiran di bedak turu. Apa kau nafas mulai itu jojo lam dewi. Lah nak malaikat nafsiri kono kau malam musik. Apa kau nak mulai itu jojo lam dewi. Dan dungo ngenteni apa turu. Ya Allah karena saya mau tidur maka jagalah. Lah nak malaikat tuh yang nafsiri. Apa nak mulai kau terus itu jojo lam dewi. Sehingga jojo pengiran di bedak dewi. Turu. Malam musrik kan gue. Kemarin pulang balik ngomong, saya tahu betul bahwa Rasulullah itu Sayyidul Awalin wal Akhirin. Saya tahu betul bahwa Nabi ahli tauhid. Kok kamu itu ngatek no dongane Nabi ora arep. Apa ya gak arep. Jadi Nabi itu selalu milih kata nunjukno mok Nabi wong sing sauk ilang wong mok ngakui keberadaan Allah titik dak lebih dari itu. Mulane dongane dingin-dingin Allahumma bismika ya. Delok resmi wong ape mati ki ngono. Iku akal-akalane ulama wong ape mati kon ndonga husnul khotimah. Ndak ada di hati sokah wong ape mati kon ndonga husnul khotimah. Akhir dadine Nabi mangkana akhiru kalami ila ilaha illallah wa dakhalal jannah. Sebagian riwayat mangkana akhiru kalami Allah dakhalal. Kita hidup dan mati sementing ngakoni keberadaan Allah itu ngakoni. Lah kenapa Nabi tidak ngajarkan ndonga? Dungo iku mari grogi. Dadi nek kabeh sampe mati gak apa karep sekot makan wangi iku sepedi. Bareng wedi gak nyaman dhewe apa? Njaluk-njaluk tenan kok nang rasti sembadani kan malah pikiran. Tapi nek muni apa kan neraka di swarga lu sing penting jenengan Gusti Allah. Zaman kula urip wujud ya jenengan sing ngertakno iki mati jenengan sing ngertakno kok urip ya jenengan sing. Makanya bukan muni Allah, Allah la ilaha illallah. Kenapa Rasulullah tidak ngajarkan dunga husnul khotimah? Tak tapi mati. Ya karena itu riska. Bukan berarti doa jelek dah. Ini tapi kenapa tidak? Makanya ning gone hati sokai sing mesti mok mangka ana akhiru kalam ila ilahi wa tasallal. Ini penting kalau peringatan di sini. Mergo bener hikam. Jangan pepeh kowe wis ra donga saiki keyakinanmu selamat mergo donga. Dino ora suge gak usah duha. Lah kowe ada saiki yakin suge mergo duha. Zaman kurung suka lah, ya wes suka. Sedurungnya itu kan, asyik ditegur suka ya suka. Saya kira barang itu hak keyakinannya suka, mereka sering duha. Lagi ayi sing ijazah itu kan terus dia nuai yang cocok. Orang apa apa duka itu, apa bukan itu kan ke? Lu duka itu kan ini dia mengatakan, Allahumma inna duka ayo duka uka. Macam tiga ada alam jenengan, waktu duka ya wae jeneng. Ewal bahaya ya bahaya, ewal jamal ya jamal, ewal kuatah ya kuat. Kau kan dungu-dungu tauhid. Gusti dunia wajah jenengan kabeh, mulai waktu duka, mulai selamat, wabah wajah jenengan. Kegagahan wajah jenengan, wal ijazah, ijazah tukal, ismah, ismah tukal. Itu kan mau nunjukkan betapa semuanya di bawah kendali Tuhan itu saja. Allahumma ingkana rezeki fisama, kalau rezeki kulo teng langit jenengan turun. Itu nak sing donga wong tauhid. Hanya punya perasaan ngeten Gusti rezeki kula ning langit sing iso nurono jenengan. Nak sithik sing iso ngakehno jenengan. Lah oleh donga ra hadir nafsi. Pas sithik wae ana to Gusti. Ai perkara iku. Kemare sire gak mari perkara. Kemare. Sajane sing kuat tauhid. Oh muka bima inna duha al duha uka wal baha baha uka wal jamala maluka wal kuwata kuwatuka wal izzata izzatuka wal izzata. Iku mas, Allahumma ingkana rezeki fisama panjar tine sirane Gusti, nak rezeki kula ning langit, sing iso nurun ana mung jenengan, nak sithik sing iso ngakeh ana mung jenengan, nak elek sing nak mung sing sakit nyusak ana mung jenengan. Ya tapi nak kudu kan pengiran iku malah penting, penting akeh dadi sithik dadi akeh. Lah tenan ketarane nak pas dhewe bentuk tenan, umpamane awale dungane wis kliru. Akhirnya juga sidik itu pelita-pelita yang karu-karu. Mengenai orang yang ngarang sikap, wah, masalah tauhid. Wa'ayna laka fina wajahat ka irodatuh.